Eh, gelem wangi aku. Ngawangi apa, Mas? Iko lho bakul pentol. Ngono aku ngerjai bakul pentol iko. Lah apa wong dodol lan kok dikerjai? Sakno, Mas? Sakno, Mas? Iya Mas, sakno. Iya, ro sakno. Tapi aku tahu diikat, ditaleni yo. Dibungkus pisan. Wis tenang ae, pokok tak burui. Temenan diburui. Yo wis, ayo. Sakno Mas. Ya wis gak apa-apa. Oh, raimu. Jadi Mas, apa kok tahu ditaleni? Lah apa sih takon ae. Wis pokoke biyen iku tau nyangsangno totet-totete kok nang dhuwur gedang. Ngono diikat barang. Aja nih pengen kurang ajar. Mas. Wis tak gak usah bantah. Iki lho tak burui. Wong yo gak nemen nang ngerjaine. Ya apa iki? Rombonge direbono ta dibuak? Yo gak ta, gak sampe ngono rek. Iki lho, dhuwit gak ngerjai. Kon. Lek pentol. Lek tuku 500 oleh. Ya oleh Dek, tuku 5 juta lho oleh. Pemane 500. Iki disondok tadi bungkus. Disunduk ae 500 ae. Oke. Proses tagak ya. Iki Mas pentole. Ya panganan sih. Gantian. Gantian pisan. Lek, tuku mana, Lek? Tuku 500. Nggih menten napa? Apaan ya, Mas yo? Ayo. Wis arek, kono situ kemana ta? Boten, wis warak. Lek tuku lek. Aku ya tuku 500 Lek, gak apa-apa kan? Iya, gak apa-apa. Wis tuku mbek 500. Gak mesisan pisan. Bolak balik. Aku angel pisan di starter iki. Salah tuku. Ngene dobel. Jangan nolak iku ya jarene iku wong-wong iku ngono iku rezeki. Ngene iki ya ribet. Wis ayo. Sandal. Aku ada. Tembus 500, Lek. Duitmu lho, 500 kok cek akeh lah ngono. Oh gak entek-entek. Ana iki, Lek. Kalau balik tuku bolak-balik Ya oleh. Mbok antem iki lho. Lho, kaya iki lho, tuku 5.000. Pasti oleh embo. Kamu oleh tuku mek 500 iki mang. Yo embo antem. Hah?
Langsung sambeli. Assalamualaikum. Loh, aku kok dikarek nolak padahal aku tuku dhisik. Sampean kan tuku 5 juta alias 500. Ya sekali ae. Sebenarnya kan oleh imbu. Sik. Boleh. Segini. Wis paling ngerek. Kan duit paling ngerek arek iki. Pentole. Lah tumbal sampean balik. Lho ya. Wis waduh ngene kon balik. Tuku mek 500. Bolak-balik. Wis apa wis. Lah ngono gak gelem balik. Aku lho tuku. Wis gak usah tuku wis. Pegel aku ngedoli awakmu tok. Pen kabeh pentole. Belenger ngedoli awakmu tok. Temen asik. Man. Raiso iki Raiso. Mas pen wake Mas. Apa? Siji. Pari yo wake apa satu. Apa siji? Untuk gak wareg tuku 5.000. Ki lho, tak gemei. Apa? Wis akeh, Mang. Wes Mas, wonge kapok males dodolan. Wonge mau sampai ngelendang-lendang seper. Haha, kapan kapokmu?